Mangungkung kanduhan rimang lir leno tanpa kanin yen tan tulus omongku diah utama lae nganti gawe gegereng kayanganku dandang mangore jebul ana titaingang topo ning wana krendaya ana kene ora paling ki wayah ulun semana mandra kumara woi iki nang ngalas kok eneng cewek ana wong wadon nek rupane kaya buta neng awake kok wow kowe sapa bat wong kaya ngene malah dipadhake apa wae Lesmana nadyan kaya ngene ulun iki widodari ulun Betari Durga oh alah Pandya Betari Durga to nggih maaf boten ngertos de yen ngaten bekti kula kunjuk Eyang Betari ya tak tampa Lesmana banjur ana wigati apa dene jeneng kita tapa ning alas iki Lesmana ger Eyang Betari gandeng kula niki anak ratu kula sesuk bakal dijunjung gumanti ratu ing Astina nanging kula kedah tapa riyen kula kedah kadunungan wahyuning ratu mula nek sampean pancen dewa sing ampuh kula mang tulungi Eyang lae ya Lesmana sejatine ulun wis presa apa kang mbok gayo kuwi aja sumelang ulun bakal minangkani gayoke wahyuning keprabon ning iki ana syarat tingger apa sekirane kowe sagol Lesmana wonten srananipun menika menapa Eyang Betari seranane ya kuwi raning besok bakal dumadi perang gedhe Baratayuda Jaya Binangun tak gayongke wahyune keprabon nanging besok yen wis dumadi perang Lesmana kudu dadi mangsane para wadya baju barat biasa go apa ora Eyang perang Bratayuda niku tasih dangu tur niku ya durung karuan dadi nggih pun waton kula esuk kedunungan wahyu keprabon kula sago yen benjang kula dados mangsane baju barat lae Lesmana sumamu disekseni jagat saisine yen pancen mengkono tunggunen sawetara tak munggah ning kayangan Suralaya tak gayoke wayuning keprabon nggih matur sembah nuwun Eyang asik banget iki oleh wahyu aku bakal oleh wahyu batu jaya
pamoring sukma sinukmaya winaya sepi sinimpen tolong ing kalbu lae nganti gawe kaget atiku jroning ulun ngambah antariksa sedya saning kayangan Suralaya lah kok dadi aku kepethuk cahya biru maya-maya mongko cahyane sumunar tejane manter nanging eloke kok ora mblereng iki wujude apa lan yen pancen kowe kita bisa tata jalma mara gage kita waleo sewu kalepatan kula diagung pangaksaminipun pukulun Pandya Betari Durga lho kita wis ngerti marang ulun nggih kula sampun uninga dhateng paduka pukulun sembah pangabekti kula kunjuk bat ya tak tampa ndadekke bombong ing tias ulun banjur prasaja wae kita kuwi sapa nggih waleh-waleh menapa kula menika utusanipun pukulun Sanghyang Jagat Girinata dene kula menika sejatosipun pangejawantahipun Wahyu Cakraningrat kulun kita Wahyu Cakraningrat nggih yen ngono apa bener kowe kuwi wahyuning Kanalendra utawa Wahyu Ratu kasinggihan mekaten malah kalenggan menika sampun titiwancinipun kula kedah mandhaping Marcapada badhe ngupadi panitisan kula bat ayo iki sing tak goleki Pasan Yudha katujuh inu Cakraningrat nganti tak rewangi aku bakal suwaning kayangan sedya aku mung bakal nyuwun Wahyu Cakraningrat tak suwun supaya gelem ngemongi marang putuku Lesmana mula rening nyatane saiki malah ketemu ana kene kowe manuta tak suwun supaya gelem ngemongi marang putuku Lesmana pukulun nyuwun pangapunten paduka menika dewa mestinipun sampun puna dhateng pernatan bilih wahyu tumedhak ing Marcapada menika mboten dipun boyong kalian sinten-sinten nanging kula kaparingan purba asisa utawi kamardikan amilih dhateng swarga kula momong dhateng jagat dipun titah Marcapada monggo menawi sisip lan kesluru anggen kula ngomongi titah yakti mboten badhe saged ngruwat saking memala satemah badhe mbabar Angkara Gung nanging menawi cundhuk jumbuh lan gambuh saekti bakal ambabar katentremaning jana luka pramila saestu nyuwun pangapunten yen to kula mboten saged minangkani pukulun bat lae ngandar-andar angedungkur kowe ya kakehan gunom sing tanpa guna Cakraningrat yen kowe ora gelem ngomongi putuku Lesmana apa kelakon tak rada paripeksa yen kersa Pak Duka mekaten monggo yen saged walah tak kelakon tak rada paripeksa tenan kowe Wahyu ya tobat
Astuna Masidam ingkang nedeng sedakep saluku juga Mahasing Asamun ngisep sepining Supono iki putra Ndwarawati Raden Samba Wisnubrata. Raden, yo yen ulun wis padake nggon kita semedi katon meleng ciptamu muga ngangesti marang apa ingkang kita gayuh. Kang mengkono kaya prayoga banget lamun ulun nedya nodi marang jeneng kita. Ulun nedya njajal ngomongi marang jagat kita, nanging lamun kita wis kadunungan marang ulun banjur watak kita malah anggunggung diri umuk sesongaran ngegongake dupeh dadi putra Nalendra Binathara seneng ndak gunaning liyan kang sarta ngendelake marang kabeh kabisan kita. Ulun bakal uwal saka jagat kita kang mengkono bakal ulun todi. Kula nedya mapan jagat kita nanging eling-elingan kabeh pitungkasipun ulun ya Ger Samba. Ora tuna nggonku ninggal kasatriyan Perang Garuda. Nglakoni topo ana kene lah kok jebul lamat-lamat krungu swara kang dumeling ana ing Karna. Bareng aku yen to iki mau wujuding Wahyu Cakraning Rat nanging wis manjing ana. Anggaku temah jugar nggonku topo. Walah dalah. Yen ngono wis kasembadan sing dadi sedyaku nggonku kepengin kadunungan wahyuning ratu. Nah, iki bakal pinardawa. Bakal pinardawa kamulyane Samba. Tedhak turasku besok uga bakal dadi ratu ana ing Nuswa Jawa. Bakal saya moncer. Bakal hanjahing bawana uripe Samba. Dasare aku iki wis kadunungan wahyuning ratu, mesti wae aku uga kasinungan kadigdayan linuwih. Dasare aku ki ya bagus. Sapa wae mulat karo Samba mesti bakal padha lirip. Wah, lah iki mengko yen aku bali ana Ndwarawati mesti bakal padha disubya-subya. Samba wis kedunungan wahyu. Wah, adalah bakal kajen. Lan aku bakal kondang Kajana Priya. Samba, ulun lagi wae manggon ana ing jagatmu, nanging Samba wis umuk sesongaran. Pertanda Samba ora kuat kadungan Wahyu Cakraning Rat. Ulun uwal saka jagatmu Nger Samba. Sang Wahyu. Wah, mati tenan aku. Sang Wahyu. Paduka badhe tindak pundi? Paduka kedang ngomong kalian Samba Sang Wahyu. Sujono Penemban tan samar pamoring sukma sinukmaya winah iwing nyasepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen layap
liyeping aluyup pindha pesating sumpena yo Yai Rawan nyata pratitis ingkang mengkono sira tak keparengake mapan ana kene nanging kaya durung titiwancine pun kakang medharake ngelmu marang sira Yai prayogane Yai Irawan wae sawetara mapan dhisik ana pungkuran Yai inggih yen mekaten ngestokaken dawuh lan matur gunging panuwun penembahan yo Irawan semono uga Kyai Semarapa dene anak-anakmu sawetara padha sumene dhisik merga sajake iki pertapan ngringin putih bakal ana lakon ingkang nyolowadi Kyai Semar nggih ngestokaken dawuh dole gandeng kowe ya padha kesel nggone padha gegojekan sawetara ayo awak dhewe sesingitan karo Ndara Irawan inggih Rama nderekken kula nggih nderek sendika nggih kula nderek sendika ngestokaken dawuh penembahan Rahina sumupang Iwang Haruna kadinitraning uga rapuh sabdaning kukila ring kanigara sakedar lagi wae nedya manding sanggar palanggatan pertapanku kerawan wujuding cahya biru maya-maya sumunar mawa Prabowo panjenengan menika sinten aja sira tambuh marang ulun krana beja pejaning titah ora kaya pandhita ingkang pemarap begawan madu bronto dasare jeneng kita sekung nglakoni semedi tarak broto
katitik katon sumunar tejamu nyodo lanang sumeblak jagatmu kaya ngawe-awe tekaning kanugrahan kang aran Wahyu Cakraningrat ya panjenengan ulun iki kepengin manukma ana ing jagatmu lan kepengin sasana ana ing singasana adi jiwa ragamu Sang Resi wengakno wiwara tamamu ulun bakal sajiwa momong marang jiwa lan ragane Pendhita Ringin Putih ya Begawan Madu Bronto mingis kajelandheping Trisula muka markata lir kabaranan welah dalah nggonku nguyak Wahyu nganti keplantrang tekan kene sajake iki mapan ana ing pertapan ana pendhita muda tur ya bagus pendhita muda tur ya bagus sapa sing dadi peparakmu inggih Raden ingkang kula kangge mangasrama menika pertapan Ngringin Putih dene peparak kula Begawan Madu Bronto Begawan Madu Bronto inggih mekaten lajeng panjenengan sinten Raden yen kowe pancen pendhita ingkang kesedhik permana ing paninggal kudune kowe wis ngerti marang aku mergo aku iki bocah sing kondang kaunang-unang putra nata Ndarawati kekasihku Raden Samba Wisnubrata ya Raden Kusuma Wiratmaka panjenengan Raden Samba Wisnubrata putra Ndarawati iya Begawan Madu Bronto nganti keplantrang tekan kene aku nguyak beburonku ya kuwi wujuding Wahyu ning ratu mongko tak sawan tejamu manter genah yen Wahyu iki saiki mapan ana ing Anggang Wayuh Wahyu tak jaluk Begawan Madu Bronto duh Raden lajeng anggen kula badhe nyaosaken kados pundi krana kula mboten rumaos kecandhaan Wahyu kakehan wus ora gelem ngulungake Wahyu aja takon tak jaluk kanthi rada paripeksa dadi Kakang Samba mlayu-mlayu mau jebul nguyak Wahyu sing mapan ning awakmu. Aku ya butuh Wahyu kene. Wahyu tak jaluk ora gelem ngulungake tak nggo gateng sirahmu. Lemulungke Wahyu ora lemulungke Wahyu aja takon tak nggo gateng sirahmu.
Paman. Anggir Samba menika inggih kula paman syukur Anggir Samba pinanggihipun sampun manggih rahayu inggih Anggir Samba sekawit kula bombong awit uninga nyatanipun paduka anak Mas Kesah menika jebul tapa nggayuh wahyu syukur nggih lajeng pikantuk wahyu menawa mboten inggih kula sampun mangun tapa estunipun sampun kecondhokan wahyu ning ratu nanging wahyu malah oncat lajeng mapan wonten angganipun pendhita muda ingkang nami Begawan Madubranta nanging jebul pendhita menika sekti sanget kula mboten saged ngrebat wahyu paman Syagi kula nyuwun pengayoman paman aduh nggih prayogi monggo kondur mawon lampahan menika dipun aturaken wonten kersanipun ingkang Rama inggih Koko Prabu Ndarawan inggih monggo paman. Kala narpa Kresna tan tulus anyokra ring Resi Jahnawi Suta kan munggah kalihira ing rata teher tumyangakeni kang sarutama tan wiyar magawe pupuh miguna sang Resi. Oh, Koko Prabu najan bebasan sampun kekalangan Malaya njajah disa milangkuri njalak peninggal parandini dereng kepanggih yoga kula pun Abimanyu Koko Prabu Arjuna sak dalan-dalan kowe nangis nganti kaya tangkis dadal tatesing luhmu mongko sayetine Arjuna uga luput inggih lepat kula ayo to Abimanyu nalika semana mbok dukani senajan nalika iku nggonmu dukani mung kanggo sarana mecut rasane Abimanyu supaya gumregah ning rembugmu sugal ya to iya apa ora Arjuna wah jlamprong nyengani anak ngene bocah kuwi kena wae
nanging aja nganti kesinggul rasane. Kaya Abimanyu kuwi mbok menawa mutung mergolehmu ngandani karo nyengeni. Bareng lunga getun kowe. Inggih, kula maos getun Koko Prabu. Mbok inggih. Kagunganipun kaca paesan menika dipun presani. Wonten pundi dunungipun anak kula Wijaya Koko Prabu? Aku sejatine ya wis ngungak ana ing kaca paesan. Nanging sing ana kono mung peteng. Ora bisa nyawang bab apa wae. Mbok ampun ngendika kados ngaten wong ingkang sampun-sampun kaca paesan menika saged kangge nguningani lampan menapa kemawon. Ya ning lagi kemundungan. Karone yen kaca paesan ki bisa nuduhake mengko ndak ora padha budidaya nanging Yayi percaya wae Abimanyu kae bocah sing kulina prihatin dadi upama lunga mestine lungane ngudi ngelmu lan gayuh kanugrahan westa titenono wae Arjuna. Ingsun Samba iki gajeke sira mau tak pecut rembug banjur sira trima lunga sajake pancen sira krasa banjur ngedekake tapa Samba inggih Rama kula mangun tapa nggayuh wahyuning ratu sampun saged kasembadan kecondokan wahyu nanging boten nginten jebul wahyu ncat saking ingkang putra pun Samba malah sakmenika wahyu mapan wonten ing angganing pendhita ingkang nami Begawan Madu Branta Rama. Kula nyuwun pengayoman Rama. Inggih, O Prabu. Kula ingkang pinangka dados paseksen pendhita nem menika sekti sang Wiladalah Arjuna Werkudara. Ayo melipun Kakang. Tak kanthi tak buktekne kaya ngapa pendhita nem kuwi mau wujude. Mahambek sang Paramarta tuhu pandhita kang wus limpat parama wijeng sanyata mapane ana ing ringin putih yen ngono sliramu ingkang keparap Begawan Madu Branta iya inggih kasinggihan paduka menika nalindra ya ingsun Prabu Kresna Nata Ndarawati Madu Branta
inggih wonten dawuh. Kowe ingkang apa ingkang ngrebut Wahyu Cakraningrat saka anakku Sambaya? Duh sinuwun Sang Satyaningrat, kula menika mboten ngrebat nanging Wahyu menika mapan kedah nintingi dhateng gesangipun titah. Mbok menawi Wahyu kala wau sampun saged nyumurupi dhateng gesang kula ingkang tansah kula udhakaken dhateng margining kautaman. Pramila nuwun sewu, kula mboten niat nyikara dhateng ingkang putra Raden Samba. Nanging upami paduka ingkang pinangka sudarmanipun Raden Samba menawi rumaos kuciwa penggalipun saestu kula nyuwun pangapunten. Lan upami paduka badhe duka badhe paring pidana kula wontenipun inggih namung pasrah sumarah dhateng paduka. Begawan Adubranta, urmangsamu mbok anggap enteng ya. Kowe ngerti to? Ingsun rawuh ana ing pertapan iki nganti mantasaning para satriya ya kuwi Yai Sena lan Yayi Arjuna. Mengko yen nganti adiku Werkudara nesu, yen mung bakal ngrusak pertapanmu iki ora nganggo suwe nanging sumurupa. Apa dikira Kresna bakal mentala karo kowe? Apa dikira aku bakal tega mateni karo kowe? Ngadubranta. Yen nganti aku tegel marang kowe, mengko bakal sinurak ing jagat ing atas nata Ndrawati iki jejering wong tuwa kok bakal mentala marang jejering anak lanang. Mongko kowe kuwi jane didama-dama, dikekudang dening para punden, digadang-gadang dening para kawula supaya bisa dadi satriya bebetenging jagat. Nanging kowe lunga wae kok dadak amping-amping etok-etok madhep pendhita ana ing pertapan Ringin Putih. Ayo, coba saiki Wangsulana. Kowe kok lunga wae dadak amping-amping dadi pendhita ing pertapan Ringin Putih lan nganggo jeneng Begawan Madubranta. Ayo gage. Wangsulana, Wangsulana anakku Abimanyu. Ngaturaken sumung keming pangabekti. Oh Prabu, larak apa to anakku lanang to? Arjuna. Mboten dawuh Koko Prabu, coba to sawangen. Mula lah kok dadi pendhita nom kok dadi pasuryane bagus, mongko ya senajan isih enom ning ya kesdik paningali. Coba to. Sawangen sing dadi Begawan Madubranta anakku lanang Ger. Bocah mursid nganti gawe bingung, lunga jebul tapa nggayuh kanugrahan Wahyu. Inggih Rama pancen kasinggihan mekaten, malah irawan barang saiki eneng kene. Inggih kala wau kula puruhita napak padha dhateng Sang Begawan Madubranta jebul mboten nginten yen menika jebul kadang kula sepuh Kang Mas Abimanyu. Ya syukur nggih Abimanyu. Inggih sedaya menika inggih awit saking dawuhipun Kanjeng Rama. Pangestunipun Kanjeng Rama sampun kula sampun pikantuk damel, kula sampun pikantuk Wahyu Cakraningrat, Wahyuning Ratu. Syukur ya nggih, syukur pun Rama melu bombong. Ya kaya ngene iki kekudanganing wong tuwa. Teksi anak Janaka padha gedhe prihatine Koko Prabu.
menika Abimanyu malah sampun pikantuk kanugrahaning wahyu. Ya, pun Kakang ing ngarep wis paring pengendikan apa? Wah, aku melu seneng. Nanging Kresna kakangku piye Werkudara? Anane lakon iki sombo anakmu mesti kagel. Wis, mengko bapakne dhewe ingkang bakal ngendhake kamurkane. Wis ngerti dhewe to yen sing membo dadi begawan Madubranta kae mau adimu Abimanyu inggih. Nanging sekawit wahyu menika wau mapan wonten angga kula nanging sakmenika ngalih wonten Dimas Abimanyu. Kuwi kabeh merga saka luputmu dhewe. Pun Rama rak wis paring dawuh to yen aja nganti darbe watak umuk sesongaran. Nanging piye? Kowe lagi kedulungan wahyu sedhela wae wis umuk, wis sapa sira sapa ingsun. Mula ya ora mokal yen wahyu banjur oncat banjur mapan ana ing Abimanyu merga kae bocah gedhe prihatine, gedhe tapa bratan nang sombo. Gandeng sira ya wis mahas ing asamun minangka wing tapa bratamu. Kabeh ya mesti ana unduh-unduhane. Najan putraku Samba ora bisa kedunungan wahyuning ratu, nanging besok Samba uga bakal kadunungan wahyuning patih. Romaos ngwirang Raden Samba pilalu klepat kisah benjang timbul menawi wonten lampahan Samba Ratu. Gagal melih niki saben-saben gayuh wahyu tetep kalah kali anak-anak Pandhawa Jaka Wahyu. Arep gayuh apa wae arep kepengin rabi ya kalah karo anak-anak Pandhawa. Pancen wis nasibe sing jenengane Saraja Kusuma niku lakon apa pancen kudu nggo kalah. Lakon wahyu ya kalah, lakon Raben ya kalah, lakon apa wae kalah. Nuwun kula wangsul mawon. Bocah sial. Pancen bocah ora iso ketrima. Arep kowe iki adol murah, nek pancen ora ketrima ya ora ketrima. Ning arep kepiye wae nek kowe iki pancen ngudi, ora ngarani durung-durung wis ngarani rega ya ora bakal payu. Ning nek pancen kowe ngudi, tok udi temenanan ora sak dadak ngarani rega sing ampuh-ampuh, oh mesti bakal trima. Lakon apa wae kok mesti
gukaran. Wis aja semlang. Sesuk tak goleke Rekadaya. Aku tak mbudidaya gawe lakon sing kira-kira Sarija Kesema oleh Wahyu. Gawe lakon apa? Sesuk tak gawe lakon Wahyu Mustika Biru. Werkudara Kartamarma lakon apa wae saben-saben kadang Kurawa nggayuh wahyu upamane Wahyu Widayat sing oleh ya Pandhawa Wahyu Cakraningrat sing oleh ya Pandhawa Wahyu Trimanggala sing oleh ya Pandhawa Wahyu Tirta Pancapurba sing oleh ya Pandhawa Wahyu Kabulayat Jati sing oleh ya Pandhawa Wahyu Manik Imandaya Kumala sing oleh ya Pandhawa Wahyu Bebek sing oleh ya Pandhawa Wahyu Tape sing oleh ya Pandhawa aku njaluk wahyu kowe njaluk wahyu tungkak ampanana Jian Ndara Werkudara ngangsak mawon. Wah, esuk-esukan sisane golek kringet. Golek kringet nggih golek kringet. Ning bar niki kula ngempul diuyak niki bar niki kula sing ngukuti wayang ngaten. Monggo bar ngukuti wayang sesuk sore kula isih nyopiri togo ngaten. Mbok nggih duga-duga ya wis ra apa-apa karo golek kringet nggih Den. Pun nderek bingah nderek mangayu bagya dening Kang Putra Pandhara Abimanyu pikantuk undu-unduane nggene nglakoni prihatin nggenipun lampah semedi. Mila lajeng pikantuk kanugrahan wahyu sinebat Wahyu Cakraningrat jumbuh kalian menapa ingkang dados pamundhutipun ingkang mengku gati mila kanthi purnanipun lampan Wahyu Cakraningrat menika sageta ambabar kanugrahan sageta murakapi malimbar dumateng keluarga ageng Brayat Simbah Putri utawi Simbah Sudah Adi Wiyanto. Mugi sedaya kemawon tansah binerkahan Gusti tansah pinaringan kabagas warasan rancak anggenipun sami makarya lumintu ingkang dados rejekinipun inggih tansah manunggal sedaya keluarga
Rahayu, rahayu ingkang sami pinanggi mila kanthi purnaning lampan wahyu cakraning rat menika monggo sami dipun goleki tekse golek ana lelakon jroning sewengi niki sing ala dibuang adoh-adoh monggo sing sae sami dipun beta wonten ing bebrayan ageng menika monggo mila sami dipun goleki mekaten. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.